Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murid-murid kelas 6 yang Pak Faris tersani wayahe saiki awake dhewe sinau basa Jawa. Bukune do dicepakno ya, Mas karo Mbak. Nah, awake dhewe arep sinau bab ingkang nomor kalih inggih menika tembang mijil. Nah, bukune dibuka kaca 16 karo 17. Ning saderenge Pak Faris sekedhik matur utawa nyebutaken wingi wis tak weni catetan, ya ta? Catetane yaiku babagan tembang Jawa. Nah, tembang Jawa wingi iki tembang Mijil Sekarsih, yaiku tembang salah sijine tembang macapat sing isine pitutur kanggo bocah sing wis lahir. Dadi nek nang Jawa kuwi nek ana bocah sing lahir sing wis mijil kuwi ana tembange Sekarsih. Ya awake dhewe sak ora-orane ngerti. Nah, mergane ade wong Jawa. Wis siap bukune bocah-bocah kabeh? Nah, saiki dibuka kaca 16 lan kaca 17. Engko arep nemoni utawa ketemu tembang macapat Mijil Sekarsih. Pak Faris arep menehi contoh di rungokno ya bocah-bocah kabeh. Rumo nem ciroro iman angger ayo nangis. Nah, iki tembang ayo iki jane iso diganti aja. Artine padha ya. Tak baleni ya. Iman angger aja nangis. Nem momo angur ageguyon. Roro jinem son opai moro lumoro rojinem kitiran kang gedhe. Nem ciro yasanira cinem nem sang yang ening jati. Kaca 17. Roro ilir silir nem ciro nem mo sumilir yang bayu. Balane sing mbudi ya. Sumilir yang bayu. Ngerti ya? Tak baleni meneh ya. Tak baleni. Iman angger aja nangis. Angur ageguyon son opai kitiran kang gedhe.
yasanira Sang Hyang Ening Jati. Ilir-ilir silir sumilir yang bayu, sumilir yang bayu, sumilir yang bayu. Nah, ngono kuwi bocah-bocah lagune Mijil Sekarsih. Nah, selanjutnya engko bocah-bocah iso sinau meneh babagan tembang mijil mau. Sithik-sithik ya ngerti tembang mijil ya. Nah, yuk bar kuwi awak dhewe nilai iki tugase apa? Apa niki tugase, Pak? Nah, tugase wis tak tulis ki nang kene. 1. Apa isine piwulang ana ing tembang Mijil Sekarsih? Nah, berarti piwulang kuwi babagan sing apik utawa sing iso dijupuk hikmahe. Kuwi piwulang. Engko diwaca ya. Nomor 2 guru wilangan lan nomor 3 guru lagu. Nah iki wingi gak nyocoke karo catetane Pak Faris sing wingi ya. Nah monggo engko bocah-bocah iso ngitung meneh, ngitung ngecek guru lagune. Ngono ya bocah-bocah. Cukup semono sithik dina iki lan sesuk muga-muga enggal uwal kahanan iki bocah-bocah iso menyang sekolah meneh. Ngodinungo sehat sedaya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.